Senajan pandum jam tembok wis nuduhake angka 4 wayah bang kulon hawa sakiwa tengen isih ngudu-bilah panase. Kitiran angin cacah loro kang mapan ana pojok kamar ora aweh pitulungan cukup. Kamar pivolian jembar kang dipanggoni kudune pancen dikompliti mawa AC. Saengga hawane bisa seger. Marinten kenya selawe taun kang asring diparapi manis inten. Lagi bae tangi turu awan. Dheweke lungguh tenger-tenger satengahing dipan. Busana daster mini tipis gawe kani hawa prungsang. Klambine blendeh mengo gununge sepasang kang menteng-menteng katon lega. Tut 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 tut. Marinten menyat ngangkat gagang tilpun ijo pupu setelan karo ules tembok kamare. Karo wangsulan pitakon, "Halo, sugeng sonten? Sinten nggih?" "Leres, kula piyambak." "Oh, Bu Praya. Kula pangling swantenipun. Kok benten sanget?" "Inggih saweg ungsum flu ngantos atos mawon, Bu." "Syukur, syukur enggal wantun. Sauger kathah ngasonipun." Marinten unjal ambegan karo mapanake gagang tilpun ana kupinge, bajutake wawan rerembuge. "Inggih Bu, sragah, nanging boten sisah dipun papak. Mangke kula bidal piyambak ngangge mobil charteran." "Oh, inggih gampil. Kula sampun ngertos panggenanipun Wisma Kusuma. Kados pundi kadingaren kedahaken busananipun? Punapa staf eselon punapa irjen, dirjen napa jen-jen sanesipun?" Inggih. Wah, kula deg-degan lho Bu." Inggih matur nuwun." Marinten nutup tilpun karo grenengan. "Penggede apa pring gedhe? Apane sing gedhe?" Marinten guyu dhewe rada nyenges sajak ngecek. "Apa bedane penggede karo dudu penggede?" "Bos bosok, simbah babah, mahasiswa, sudagar, dosen, wali kota, gubernur. Sing beda mung sebutane. Sing penting duwite metu. Pokoke waton diladeni manut karepe, yen perlu diapusi. Wong lanang mono enom, tuwa paribasan wedhus kibas. Saparan-paran angger entuk kalodhangan nasak-nasak golek ramban. Nadyan bojone ayu kaya widodari, isih tretegan turut lurung golek jajanan. Lho, lah kok aku kebablasan misuh ngundomono karepe dhewe." Marinten gaya kaya kenya model sanduwure catwalk. Nyawang badane dhewe kang wowok.
kulit sakujur awak kuning nemu giring, karo ngumbar esem ngujiwat. Lambene kang tipis sensual teles dilamuti lambene dhewe. Ngilo sangarep kaca benggala bufete. Ayang-ayangane kadya ngajak Wawan wicara kelawan diri pribadine dhewe. Kaca tansah walaka miyak wewadiku kang kabuka. Kaca rikala ngelingake bilih patrapku kebak dosa. Marinten ora ilang gawan bayine kang duwe bakat nusastra. Ing batine nggurit rong lare ora kejarak. Ton wengi iki kowe kudu macak keras, amrih katon anggun. Ihik sandiwara terus gemblinding. Marinten ngikik ngeguyu kahanan donya kang ora lucu nanging asring gawe guyu. Marinten melu ngeguyu awake dhewe kang dadi lakon. Meneng-meneng ora dirasakake wus ngancik taun ketelu Marinten buka praktek pribadi. Tanpa jam bicara sawayah-wayah nampa panggilan, nanging ora jadwal saben dina. Seminggu sepisan kepara malah kurang. Gumantung kabutuhan yen duit simpenan cukup ora praktek, kaya lumrahe wanita sejati. Marinten duwe pepinginan bisa kaleksanan tembe dina. Elek dikaya apa adreng bangun bale wisma. Barengan priya tinresna kang setya mengku. Mugi-mugi Gusti paring berkah, umur isih panjang, jagate isih amba. Ibu kuliahku tak sambi kerja ana sawijining perusahaan asing. Ibu ora perlu kirim duit maneh. Nanging ibu karo Marinah lan Marini kanggo sawetara aja tilik aku dhisik. Aku mapan ana wisma perusahaan barengan saperangan karyawan manca negara. Mengko ya Bu, yen inten wus ngontrak omah dhewe tak kabari. Wanti-wantine Marinten goroh marang wong tuwane kang randha lan adine sakloron. Marinten duwe rasa kabagyan dhewe jalaran wus kasil ngentasake adine wisuda program studi D3 lan adine kang lulus SMU nembe bae ketampa ana pawiyatan luhur negeri. Marinten isih ngerampungake skripsi sarjana kang kesandung-sandung jinaragan nyambi makarya. Duk kawitan muni Marinten asring ngrungu satengahing kutha gedhe uga kutha mahasiswa iki. Ana sawenehe mahasiswa kang nyambi pakaryan ora genah tembunge jujuk. Nyewakake awak adol tinuku asmara sakepyakan lelati kang butuhake.
kanthi pawadan kang lumrah tur kena cekak aos lantaran kadesek kabutuhan ekonomi. Ananging saka kang kelas cepete tekan kang kelas terhormat gedhe, jas buka iket blangkon, wose wanita tuna susila. Sapa satemene kang gawe pitunane susila wanita, datan ana dagangan diedol payu lamun ora ana kang tuku. Wanita tuna susila kaya paragane Maria Zaitun kang diceritakake seniman W.S. Rendra rikala sawijining rama pastur ora sudi paring pitulungan marang wanita palanyahan kang wus nandhang lelara mbebayani. Kasingkang-singkang saben uwong anyingkiri, kajaba Sang Kristus piyambak kang tumurun paring panebusan dosa-dosane. Aku wanita leleteking jagat, wus samestine kapuncang kanginan, kabuang saparan-paran kaya uwuh kang jijike. Ora nduk, kowe kenya tintresna Sang Gusti, mertobatmu katampi. Kowe wus diluwari saka dosa-dosamu iki. Kapan aku bisa luar saka dosa-dosaku? Marintun batin karo busana rok terusan sangisor dengkul ules biru samudra, dikompliti blazer biru peteng, kupinge direnggani sepasang suwing model mutiara, tas cangklongan mawa tali model rantai ules putih mulus padha karo sepatune kang jinjit. Penges lambene abang tipis, alise ora jelirit malah dikandeli, katutup kaca mripat fantasi saengga mripate katon luwih tajem, gawe pangkling para kenalan. Rambute kang ngrembyak ditonggake ngrembyang ngombak, duan kaya wanita eksekutif kang isih pilih urip ngijen ngoyak karir. Panir tabuh setengah 8 wengi kaya jam kang wus dikangsenake. Mobil sedan Toyota ireng kincling kleser-kleser mandeg ngarep pelataran paviliun. Sadurunge metu oncat saka paviliun, marinten ngila maneh ngarep mburi ngiwa nengen mermati awake. Mbok menawa ana kang katriwal isih durung beres, tas didiliki maneh, umbarampe padatan sangu, kondom 3 iji serta serepan celana jeroan kang kalempit tipis kasimpen krimpen. Marinten ninggal omah njujuk mobil. Lawang mobil katutup. Marinten perintah supir Pak Todi njujuk papan. Lakune ora perlu banter, alon-alon bae.
wektune isih longgar. Wengi iku 24 Desember sadalan-dalan ramene ora ketulungan. Ratan gedhe kebak kendaraan. Trotoar jejel riel manungsa kang angel dipiyak. Mupangatake liburan pungkasan taun. Saben toko lan papan keramaian sutik keri padha jor-joran adu unggul promosi. Lampu warna-warni pating gebyar, nebeng mangayub bagya riyaya agung Natal kanggo jaring pelanggan. Tetembangan Natal kaprungu saenggon-enggon tanpa kendhat. Manoni kahanan marinten kelingan wus telung Natal ora melu kebaktian misa. Bakal kaping 4 wengi iku. Dumadakan pasuryane bapake suwargi manjalma ana angen-angene. Kang rikala sugenge banget kebak katresnan marang Inten. Bapake kang ngingu brewok lan demen nyandang sarwa putih klambi gulon tutup model kuno. Angen-angene marinten saya rawang, adoh jaman bocahe kepungkur. Suasana kang endah lan manis ora bakal kaambalan maneh. Bapak, napa Mbak Inten? Pitakone Pak Todi kang rumangsa diceluk. Oh, mboten Pak, lajeng mawon. Inten ora kejarak nyebut asmane bapake suwargi mau. Pak Todi, marinten pancen nyeluk sopir. Inggih menapa Mbak Inten? Pak Todi takon karo batin. Sajake marinten wengi iku sarwa rangu-rangu anggone arep lelungan, ora kaya padatan. Pak Todi mandeg riyin sekedhap. Kados wonten ingkang kesupen, kula emut-emut rumiyin. Sedan mlipit mendek, marinten linggih amem. Bubar nglewati gereja katedral. Sesawangan bapake lan pasuryan Sang Kristus jumbuh gembuleng ana angen-angene, ora sumingkir malah saya cetha. Pak, suarane marinten rodok sora nganti Pak Todi kaget. Pak Todi muter mawon balik wangsul. Batal. Pak Todi manut perintah. Ora suwe gereja katedral katon. Sunare gumebyar saka maneka warna lampu abang, kuning, ijo, putih. Gapura plataran direngga-rengga edi peni. Saya cedhak meh ngancik plataran ngarep gereja, keprungu swara lonceng ngumandang ngemutake para umat. Empun Pak, mandeg ngriki mawon. Tulung Pak Todi, mangke kula dipapak wonten ngriki antawis pukul 11. Inggih, Pak Todi wangsulan cekak. Ing batin nyuwal nanging ora kawetu. Kadingaren banget Mbak Inten iki. Apa kangsen karo wong loro? Njur bingung oleh milih. Apa ana sing arep ketemu ana ngegreja? Wah,
Marinten alon-alon mlangkah mlebu plataran gereja. Nadyan kawitan atine rangu-rangu. Sakala makces rikala wus nglangkahi kori utama katedral. Linggihan wus meh kebak mancep. Kajaba papan jaba kang ana tlatah. Kanggo nyambung gawe kani akeh umat kang derek ngestreni misa agung riyaya Natal. Marinten milih linggihan pojok jengking nggawa tandha pamentangan ana dada lan raine. Pecak sepisan sebagdane meh 3 taun ora dilakoni. Ora dirasa eluwe mbrebes mili. Lumantar pipine kang alus kadya pasuryane Dewi Sinta kang nembe lepas saka obonganing krajan Ngalengka semu abang kebak pangrasa kang kobar keduwung dosa isin serta sedih campur dadi siji. Marinten enggal-enggal ngelap lan benerake papan kaca mripate. Amrih ora dadi kawigatene umat sakiwa tengen. Sadurunge misa kawiwitan isih kober Marinten sembahyang rosario mawa sambung sinambung rante tas cangklonge kanggo sulih tasbih. Eluwe ora mampet malah saya banjir. Marinten kepyoh anggone ngresiki karo ora kendhat ndedonga. Bapa kawula mugi linuhurna sakataing lepat nyuwun pangapunten. Dalem abdi dalem nyuwun lepat saking panggoda saha tinebihna saking piyawon. Gusti pangayoman dalem dinten sapunika. Kula sayektos niat nilar papan pakaryan duraka.